Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Sapa wonge urip ing antarane sira dheweke bakal weruh beda penemu sing akeh. Fa alaikum bisunnati, mula wajib tumrape sira kabeh gegondelan marang sunnahku wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin min ba'di, lan sunnahe piwulange para khulafa'ur rasyidin sakwise aku. Addu 'alaiha bin nawajid, gondelono piwulangku lan piwulange para sahabatku nggih digeget dengan gigi geraham. Niki paring cecala Bapak Ibu, nalika kita nglampahi panggesangan ten alam Padang niki kadang kala bingung lho, jare ustaz iki entuk, jare ustaz iki ra kena, jare kiai entuk, jare kiai kono ra kena. Aku dadi bingung. Kanjeng Nabi sampun maringi cecala, wajib tumrape sira gegondelan marang sunnah piwulangku lan piwulange para sahabat. Nalika si fulan niku beto ayat, si fulan beto hadis, kita mboten perlu bingung, sebab ayat lan hadis niku kadang tafsiranipun kathah. Awake dhewe kantun milih mendhet penafsiran ingkang jumbuh lan cocok kalih penafsiranipun para sahabat. Setunggal contoh, wonten tiyang maos ayat Al-Qur'an wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Sapa wong ora nindakake hukume Allah dheweke kelebu golongane wong kafir. Terus wonten tiyang ingkang nganggep negara niki negara kafir krana ora nindakake hukume Allah. Ananging nalika kita ningali penafsiranipun sahabat Nabi nggih menika Ibnu Abbas, maknanipun kafir ten mriki kufrun duna kufrin, nggih menika kufur ingkang alit. Wong ninggalke hukume Allah niku dosa, wong ninggalke hukume Allah niku kafir. Ananging kufur asghar, kufur kecil, tidak mencapai derajat kekafiran. Nek enten wong nganggep negara niki negara kafir mergo ninggalke hukum Islam, awake dhewe mboten perlu bingung, cekap nderek penafsiranipun para sahabat. Sedaya sedanten perkawis-perkawis agama ingkang para menungsa niku sami beda penemu, benten pamanggih, beda pendapat, awake dhewe kantun nderek tindak lampahipun para sahabat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab sahabat niki muridipun langsung Kanjeng Nabi, putra siswanipun Kanjeng Nabi. Nalika salah Nabi kiyambak ingkang maringi pepeling. Cekakipun cariyos, monggo kita umat Islam tansah gegondelan marang kitab suci Al-Qur'an, gegondelan marang hadis Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang jumbuh, jebles, cocok kalih praktek beragama ingkang dipun lampahi dening para sahabat. Insyaallah kita badhe manggih rahayu yuwana selamat basuki, ayu ayom tentrem fid dunya wal akhirah.